Jam piro iki ya? Loh, tiba-tiba jam 09.00. Waduh, wayahe ngendangi dagangan motor iki. Anjir seneng ngendi ya? Tak kone ngancani. Halo, Kowe ning ngendi iki? nang omah iki Mbah, kepiye? Tak kon ngancani ngendangi dagangan motor rek. Walah Mbah, iki lagi masuk angin sih aku, arep kerokan iki. Halah, wong lanang kok. Ndang rene engko tak nei tambane. Oh, yo, tak rono. Nah, metu ngono lho. Lah ndi jarene arep ngenai obate masuk angin. Lah iki lho, yo, ombenen. Apa iki Mbah? Iki jenenge sirangin, Jess. Juarane ngusir masuk angin. Sing tanpa efek samping, aman ning lambung, Jess. Meskipun dikonsumsi sadurunge mam utawa weteng kosong. Tur, sirangin iki tanpa pewarna, Jess. Dadi bener-bener istimewa. Ya wis, tak ambil ya Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, piye? Penak to ning awak? Wah iya iki awakku langsung kepenak. Ya wis, gak yo makan di dagangan. Ya opae sik to, engko tak utang meneh. Ra percaya men. Yo, gak yo makan.